Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Piye kabare? Mugi awake dhewe tansah pinaringan kesehatan lan kaslametan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sugeng rawuh ing pasinaon telu basa Jawa ngenani kasenian utawa kenal gamelan. Kalian kula Bu Rosaleni Audini. Ayo, monggo digatekake. Manungsa kuwi ora bisa pisah karo seni. Dene seni kuwi akeh wujude. Ana seni rupa, seni musik, seni peran, seni sastra, lan isih akeh maneh. Salah siji seni musik tradisional Jawa kang adiluhung ya iku gamelan. Tembung gamelan iku asale saka basa Jawa, ya iku gamel, kang nduweni teges utawa arti tabuh. Gamelan iku piranti musik kasenian tradisional Jawa kang adiluhung. Dene miturut titilarase utawa nada, gamelan iku ana rong warna, ya iku slendra lan pelok. Miturut jenis bahane, gamelan iku ana sing digawa saka kayu, wesi, kuningan, lan kulit kewan. Nah, cara ngunekake ana sing disebul, dituthuk, digesek, dikeplak, utawa ditabuh nganggo tangan. Nah, pigunane gamelan ya iku kanggo ngiringi tembang utawa nembang lagu Jawa utawa ngiringi tari. Apa bocah-bocah wis tau weruh gamelan? Apa bocah-bocah ngerti jeneng-jenenge gamelan? Nah, ing pasinaon iki bocah-bocah bakal diajak nyinaoni ngenani gamelan utawa ngenali jeneng-jeneng gamelan lan swara utawa unine. Nah, ayo disinaoni kanthi temen. Ing ngisor iki ana gong. Gong unine gong gong gong. Banjur ana rebab. Unine engek engek engek. Banjur ana saron. Unine ning nang nung. Banjur ana gender. Unine klung klung klang klong. Banjur ana bonang. Unine tung tung tong tong. Banjur ana kendang. Unine tak tung dal. Banjur ana suling. Unine tulip tulip. Sabanjure ana siter. Unine ting ting. Banjur ana slentem. Unine klang klung. Banjur ingkang pungkasan jenenge gambang. Unine klang klung. Nah, supaya bocah-bocah luwih paham ngenani saperangan gamelan lan unine, bocah-bocah nggarap buku paket remen basa Jawi kaca utawi halaman 48 49 ing buku tulis. Banjur dipoto lan dikirim wonten wali kelas nggih.
Cekap semono ya pasinaon dina iki. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.